Sigro kang polo tumingal asambo samyo ngedali ler tatet wirateng koto dang yuang kong manguncang niti om benjang sang aji miji latinyo ngedali wus drusto suruh wilogo koyo pito singo wrakil man sengguno man sengguni man senggunar hehehe man sengguni kulo medal mbau sri turi nyadong wertili man senggunung kulo medal saking gadung hehehe man senggunang kulo micil saking gedung dandang hehehe hahaha man senggunan kulo micil saking bandaran hahaha dan wetan hahaha man senggunol kulo sinden saking grogol hehehe eh man senggunat kulo saking kramat bibarane pak yatin bu yatin hahaha eh man sengguni kulo medal saking guri man sengguno kula tiyang sambirata saking glokinga nyuwun werta menapa ingkang badhe dipun kabarake menapa ingkang badhe dipun kabarake man senggunar man sengguni menapa ingkang badhe dipun kondangake yen kula bang keprai tanggul loki ngomatur nuwun niki yen dalang cilik ane kula pun sapa teng loki mandi atos petenggu kula pun karto parmo nyadong werta paman kula pun jaya drata aku kula reses reses citraksa sesus aja sases aku ora ngerokok kocur kocur duwe pengharap ora ngerokok lali aku ora ngerokok sesuk ditagih kula pun aswatama waman ngaturaken Herminakata kados pundi intine pasewakan paman sengguni iya bocah Kurawa wedang dhisik ngrunding kene dhisik aja kuwatir ngene bocah Kurawa enteng-entengan paseban dewi aja gawe abot-abot iki mau sing direngguk neng Ngastina ora kaya biasane kudu bengkerengan ora iki mau ya enteng-entengan. Nah, intine gawe kowe bocah Ngastina di suwun kersa nyengkuyung raka Mas Prabu Duryudana Arsa Palakrama pikantuk putri saka Mandraka intine kuwi. Nah, biasa to wong yen arep Palakrama kudu persiapan supaya orang nguci wani. Nah, kowe Drasana Durmagati citraksa citraksi swatama karta marma jaya drata. Lah, yen kakangmu Sida Palakrama mestine yo di gawe pahargyan kang gedhe. Lah, saka kramat Pak Yatin ki wis kulino yen wong mahargya supaya regeng ngrembaka nyenengake. Nah, saiki sing tak patah supaya dadi seksi kesenian iki Durmagati. Durasana apa minggir sedelo. Wau mboten pamundutan ya, Man. Apa? Kreasi terbaru. Eh. Pas panjawi niku diisi kreasi baru. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong intine wis cetha to yen ki engko mau. Mengko kowe kon dhereke ning Mandaraka. Lah. Nah, tak pikir-pikir ing atase Ratu Gedhe
ningkahan kok cilimen prasojo ora. Mula saya kuwi tak jaluk kowe Durmogati sing pinter babakan kesenian. Nah, kesenian gagrak menaran wetan kuwi sing biasanya campur saren iso digladi dina iki. Siap man, siap. Pas Durusono kula nyuwun wekdal, Mas. Jenengan minggir sekedap wis. Yo. Mau suatu mau minggir lo. Nggih. Kakang Mas. Nah, ora ngrego-gregani. Citraksi minggir. Nggih. Nggih. Aduh. Nah. Pas Eban Jawi kok nganggo campur saren. Ah. Sepenuhnya tak serahke Durmogati menran wetan. Ingkang badhe dipun sugata monggo. Oke, sepenuhnya Pak Wasito sebagai asisten Durmogati.